Tibake dadi dalang ki yo angel. Angel mula aja nyepeleke dalang. Mulakno kok larang ki lho. Lah ngejak sak rombongan kok. Kowe lek gur mangkat ijen. Lah nggih. Heeh, modalmu paling gur apa? Pampres, dot ngono kuwi. Nggih mboten no. Lah apa nek? Cocot to. Tutuk. Iya. Heeh. Tutuk. Ayo Mbak Yula Ayu, ayo arep ajar nembang. Samenika kula nyuwun kanthi sanget dumateng Bapak Haryanto nggih. Gandeng panjenengan nggih tasih famili kalian Mas Wahid. Nah, mbok menawi wonten dawuh-dawuh ingkang badhe dipun andharaken monggo sasana lan manci kula aturaken Pak Haryanto. Iya nggih. Pun lenggah nggih Pak Haryanto nggih. Tapi nggih. Oh nggih, monggo mriki Pak Haryanto. Duduk, duduk. Nah.
dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Haryanto. Lujeng dalu. Waalaikumsalam Pak Cahyo. Loh, kenapa gerok semantene? Nggih, asam lambung naik. Wong, ya Lebih 7 tahun niki. 7 tahun. Nggih. Le gerok. Nggih. Masalah. Ampun kata-kata ngunjuk es tebu to, Pak. Telat ngunjuke es niki. Non? Telat ngunjuke es. Walah niki. Nggih mugi-mugi bar niki tansah pinaringan sehat jenengan. Nggih, amin amin amin. Amin Pak Cahyo. Nggih. Monggo menawi badhe paring dawuh kalian para lenggah. Nggih. Nyuwun ngapunten nyegek kamardikan panjenengan sedaya. Sajane kula pengen ten mriko Pak Cahyo. Napa? Pengen ten mriko. Ampun mriki mawon, sedak sinden lek nyawer cedhek mangke, Pak. Kula wedi malah. Nggih. Nggih, jane ngeten men. Kula niki tasakuran ponakan kula. Nggih. Kula nggih pengin berbagi kebahagiaan jane. Siap. Berbagi kebahagiaan. Nggih. Monggo niki kangge warga sing saged jawab niki enten bonus. Nah, niki enten bonus. Kalih mengke kalih. Nomor setunggal nah Pak Cahyo niki kan daleme Lagung. Sing kula tangletke Pak Cahyo niki RT pinten? Oh. RT pinten? 50.000 niki. Pinten? Oh, oke. Nang Burigo ngono. Nggih. RT pira le? Wah. Rezekine ten Burigong. Lah Bagas niku pancen sabone teng omah kula terus ya, Pak. Walah, dibayi ndek niki wau. Nggih, mboten napa-napa cah cilik nika nggih. Rene Gas, ayo. Paringi lho. Ah, nggih. Alhamdulillah. Nih, Gas, Bagas. Piro? Pinten? 50. Didum selawe-selawe lho. Ayo karo rambu, ayo. setunggal melih. Rambu. Setunggal melih. Ponakan kula niku Lembayung Larasati Kristanto. Lahir tanggal pinten, sasi pinten, tahun pinten. 50.000. Wah. Oh, budene ya ora entuk kaya. Monggo 50.000. Ora entuk, MC-ne ora entuk. Tahun pinten? Salah. Wau sampun dipun segataken kali Mbah Eko lho sore wau jane iki. Salah, pinten? Oh nggih leres. Ngapunten, Pak. Ngapunten. Nggih leres, nggih. Nggih tumbas es kita ngantuk. Nggih. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya puji pangalembono kita kunjukaken dumateng ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kinurmatan sanesipun para sesepuh, bini sepuh, para tamu, para lenggah ingkang satuhu kula bekteni. Langkung-langkung dumateng Kidalang Bapak Haji Cahyo Kuntadi, sumrambahipun rombongan Karawitan Madangkara ingkang mijil saking Perumahan Lagung RW 23. Nggih, ing dalu menika kula ing mriki atas nami Ketua RW setunggal menika Mas Wahid Sidik menika tesih ponakan kula. Mas Wahid niku nek ngundang kula Pakde sebabe Mas Wahid niku putrane adik kula Narni niku. Oh, Nggih, terus nek ngundang kula Pakde. Oh nggih. Putrane Mas Wahid ngundang kula Mbah niku. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu, para rawusanipun nyuwun pangapunten ngembil kamardikan panjenengan. Sepindah malih ing mriki kula minangka Ketua RW setunggal ngaturaken wilujeng dalu sugeng rawuh ngaturaken lelenggahan kanthi mardu martine penggalih sinambi ngerahapi pasugatan ingkang sampun kalatosaken dening para pramuladi. Ingkang salajengipun kula ngaturaken ageng panuwun mengga sengoyenipun warga ageng RW setunggal ingkang sampun nyengkuyung ponakan kula Wahid
lajeng dadosaken gancaripun napa niku tasakuran ingkang babar ringgit wacucal kanthi kidalang cahya kuntadi mugi-mugi panjenengan gancar wiwit purwa madya tuwin wusanipun. Allahumma amin. Nggih. Ingkang salajengipun kula nyuwun pangapunten mewakili ponakan kula Wahid Sidik mbah menawi nampi kerawuhan panjenengan saha paring pasugatan kirang jumbuh kalian kaluhuran asma panjenengan. Ing mriki kula namung menghimbau mawon khususipun dumateng warga kula RW setunggal benjang wonten ing taun 2017 badhe wonten napa Pilkades wonten ing dusun Desa Jaten. Saking menika kula menghimbau ciptakan suasana yang kondusif. Tidak perlu kita bersih tegang, tidak perlu kita otot-ototan. Buat Pilkades ini suasana yang menyenangkan. Ingkang salajengipun niki insya Allah menawi Allah Subhanahu wa taala marengaken kula nyuwun donga pangestu para sesepuh pinisepuh para rawuhdanipun Bapak Dalang, Ibu Sinden, Bapak Waranggana sedaya menggah niat kula insyaallah badhe ngabekti wonten ing Desa Jaten melalui kompetisi pemilihan kepala desa Desa Jaten. Nyuwun donga pangestune nggih Bapak Ibu. Nggih. Alhamdulillah nggih. Sing baku digawe rukun, digawe tentrem, digawe kondusif. Kula dereng ngertos sinten jagone, dereng ngertos. Nggih. Sepindah melih kula nyuwun pangapunten mbok menawi sepindah melih adik kula ponakan kula Wahid paring pasugatan paring lenggan kirang mranani saha atur kula wonten klentakenipun saestu kula nyuwun agunging pangapunten. Kula nyuwun lagu Mas Uncek mengke jenengan. Sawer sik Mas Uncek. Ah nggih. Pak MC, Pak Kardi, njaluk lagu apa jenengan? Oh, kanca tani. Ah niku senior kula. Senior kula Pak Warno menika. Oh nggih, mantan kades niku nggih. Nggih, Pak mantan. Nggih, leres Pak. Kanca tani. Nggih, ning saderenge kanca tani, Pak. Upami jenengan saestu dados kepala desa wonten ing Desa Jaten. Kinten-kinten setiap bersih desa utawi setiap Agustusan kersa wayangan napa mboten? Niku ngeten amargi ngeten nun sewu. Tenggen kampung kula niku ada 4 event. Wonten suran, wonten hari wayang, wonten malih niku sadranan nika bulan ruah, wonten malih niku sawalan. Niku selalu mandiri tanpa dibantu oleh desa. Upami Pak Ariyanto mangke dipilih dening warga masyarakat Jaten dados kepala desa. Kinten-kinten kersa mbantu 4 kegiatan niku mboten. Insyaallah mengke kula tanglet Pak Carik sik anggarane apa ora. Napa Pak Carik? Iya no. Lan mengke nek enten anggarane wayangan kula sarujuk. Kula nggih seneng wayang. Nggih, cocok. Nggih, nek masalah bersih dusun niku tiap dusun gadah adat budaya piyambak-piyambak Pak Cahyo. Dadosipun enten sing lenengan, sawan, enten sing wayangan bulu, enten sing mboten lenengan mboten wayangan Tegal niku. Nggih. Nggih. Dadosipun menawi bersih dusun menika gumantung dusunipun piyambak-piyambak. Leres, nggih. Menawi mungkin desa menawi tahun-tahun kemarin Pak Argo Satata itu menganggarkan misalkan 17-an wayangan enten dalang paling gur nukake rokok etok to. Nggih. Nggih, alhamdulillah enten Pak Warno kali Pak Lampito tenang mawon. Amin, amin ya rabbal alamin. Mugi Gusti ngijabahi. Amin ya rabbal alamin. Kula meh gregeten lho Pak, nganti enek kepala desa Jaten mongko dalangin Jaten niku kuwatah lho Pak. Tok nganti rawayangan, kula arep nyalonke dadi lurah dhewe ya. Wah, kula mulai dados anu mawon, kadere jenengan mawon.
Boten ayo. Gregeten ngoten lho suwe-suwe lho nggih. Mental aku dadi lurah nang Bu Kesi dadi Bu Lurah. Wah, mesti desa Jaten kula jamin rusak, Pak. Lah kula tinggal lunga terus apa-apa nggih. Nggih ngoten. Siap, Pak Dalang. Untuk kebaikan desa Jaten sedaya, Pak. Nggih, amin. Matur nuwun Pak Dalang. Nggih, nggih. Nggih, matur nuwun sampun para tamu, para lenggah ingkang kula hormati, mekaten ingkang saged kula aturaken. Nyuwun pangapunten, billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Wonten sing Kesupen. kula kesupen. Nggih. Nggih, nyuwun donga pangestu dumateng ponakan kula Lembayung. Mugi-mugi ponakan kula Lembayung pinaringan dadosa putri wanita kang utama, putri kang salehah. Allahumma amin. Nggih, matur nuwun. Tembangipun napa Pak? Wau. Kanca tani. Kanca tani. Nggih, nggih siap kula aturaken nggih. Nggih. Cek mawon iki. Nggih, Pak Duncek. Sing nembang nggih anu Pak Uncek. Ah, sing entuk dhuwit ya nembang. Sik rene sik, jumeneng sik. Ayo kene. Ayo, urung nyambut gawe wis entuk dhuwit Mas Uncek ayo. Kene, ayo. Matur sembah nuwun Bapak nggih. Berkah barokah. Nggih. Oh jenenge rejeki niku mboten kepliyo. Ora ngopo-ngopo lungguh ya itu rejeki. Niku saking adile Gusti Allah. Jenengan kok meri. Ora nek anggaran kok kelurahan kok usul. Wayangan njaluk anggaran. Upama sida wayangan bintang tamune sampean katanya gelem apa ora? Purun. Lah iya padha wae ngono ya nggih. Gandeng sing mirsani ora cetha ta kok kono. Nggih. Minggah mriki. Mang Junjung Pak Ariyanto. Nah nggih, enteng apa niku? Nggih, matur nuwun. Ah, ngono lah. Jelas ngoten. Aku malah kaya piala. Piala piye? Lah kaya piala bergilir. Iya. Terus diangkat ngeten deh. Ha nggih, kuwi kaya. Nggih, sembah nuwun bebingahipun Pak Lurah ugi calon lurah Nggih, Pak Ariyanto. Pak Haryanto mugi kasembatan gegayuhan panjenengan menika badhe nyalonaken lurah wonten ing Jaten mriki. Nggih. Mugi kasembatan matur sembah nuwun. Niki mengke mboten kagem kula kiyambak, Pak. Niki mengke damel sedekah kemawon teng anak yatim piatu, Pak. Sapa kuwi? Kula. Sik to. Lah sampean lak wis duwe bojo. Nggih. Wis duwe anak. Nggih. Kok iso ngaku yatim piatu? Lah bapak ibu pun mboten enten niku. Kok tampa berarti kuwi? Kula tampil lah napa lho? Masalah. Genku kene. Pripun? Ndek ingi iki nang Nun Sewu, nang daerah Pati. Nggih. Enten wong sing wis duwe anak, monggo uripe jane ya kecukupan, ngaku yatim piatu terus nampa dhuwit bebungah. Nggih. Ngono Nun Sewu, teko omah langsung setruk wonge. Niku pundi niku? Pati. Pati. Hmm. Pati Karanganyar mboten kok. Niku kahanan wilayah mriko. Ngono ya? Lah mriki mboten. Oh iya. Nek mang bayangke to, Pak. Napa? Umpamane kula nampa det 100, gek kula setruk. Modele kados napa? Iki Gusti Allah niku adil. Adil ya. Maringi titaing urip ki mesti ya ana kekurangan lan ana kluwane kiyambak-kiyambak. Betul. Ngenehi penyakit ki ya sak mampune umate. Oh iya. Kados kula ngenten iki modal sementen, paling dikai penyakit ya mung watuk, pilek, masuk angin. Ayo. Mboten kok stroke. Jenengan apa pun kulino krungu cebol opnam ngoten baru. Ora enak ya malah Dereng kabeh ya. ngenten. Ayo. Bayangke gek setugel stroke. Aku ya ya ae. Terus sampean lek ning endi-endi ngirit tok malah ana. Ngirite pripun? Tanggapan Jakarta, numpak Nggih. pesawat, ora perlu bayar tiket. Lho, lha pripun to? Diadai tas lebokne bagasi, rampung pisan. Pak kula niku wong paulo to, Pak. Lah iya kan ngirit, ayo. Nggih ngirit-ngirene bayare nggih genep kok bayar tiket tok. Oh iya, nggih. Bayar tiket. Tiket nggih genep Oh padha. iya, ya dipinangkani mau kanca tani. Kanca tani. Heeh. Nah, Arep kok tembangne dhewe apa nyambat karo sinden? kali sinden mawon, mengen kula malah klera-kleru, malah Mongko mau cilaka. Pak Ariyanto le paring dawuh piye? Duit kuwi kanggo lagu Kanca tani. Gandeng Nggih. sinembang sinden, berarti duwite dikekne Sinden. dikekke sik. Sinten no sing ngaturke kok? Lah sinden sementen kathahe lho. Jiro lupat mo 6. Nah, 6 niki
Itu piro? 200 dumbong 6 lho, Pak. Loh, sing nembang kan siji. Lah nggih sinten? Ha emang pilih dhewe mesti nyaosi jenengan kok. Ayo. Pilihan, ayo. Sing pundi, Pak? Oh, nyuwun sing kidul piyambak. Kidul dhewe ndi? Mriko no. Mriko, ditakoni kidul rene. piyambak mriko. Ayo rene. Nggih, amit nggih, Pak nggih. Ah, nggih. Ditari sik. Pamit. Ditari sik. Ditari rabi. Baru rabi. Ditari napa? Kuwi kersa apa ora nembang kuwi? Mbak, niki wonten arta 100 saking Pak Haryanto ngersakaken kanca tani. Jenengan kersa ngaturke mboten? Kula lek mboten 500.000 moh, Mas. Bayuh. Ya aku terima-termakno. Sing kedua, ayo. Takoni neh iki. Mbak, niki enten 100 kanca tani kersa. Mbah. Hah? Anu niki enten dit 100 kanca tani kersa. Mbah. Apa enek lho? Pak Yoyok wis munggah haji dadi Pak Haji. Lah kok di dalang kok bisu dalang bisu. Sinden kok bisu lho. Lha terus nyindane terus pripun lho? Lho nyinden ya biasa, tetep biasa. Lha kok bisu Oh, apa to, Pak? Hah? Mboten mudeng lho. Wis to pokoke kok sahur ya iku iso kuwi kok siswi. Ayo ta. AI. Apa kuwi? Ah, Kok ngene iki apa? kanca tani. Oh, macul. Macul. Oh iya. Macul. Oh, bahasa isyarat ya. Heeh. Dijawab ya, jawab ya. Obane da. Oh, macul ora iso. Ora iso mergo wong beda. Isone dideplok, deplok. Anu, lesung nika lho, Pak, lesung nika diketen ngene ngono apa? Lagi deplok kok nika. Ha iya. Iki deplok. Dadi macul gak iso kanca tani. Wah. Ya, Kok baba? kanca macul gak iso. Isone? Baba. Allah. Oh ya, Pak. Iya, Dun. Wedi karo ula, ngono lho. Macul ning sawah wedi karo ula. Oh, ngene iki ula. Ula, Oh, kok samar dicokot. Sokot. Samar cokot ula. Oh. Cek. Oh, dalam Awakmu yo duwe ula. mboten. Mosok ra ketang anu ra duwe. Mboten Hah, cilik-cilikan ra duwe. cacing. Ayo, heeh. Sing ketiga njajal takoni. Wah. Lah iya to. Sindene Pak Yoyok iki ya seneng-eneng ae. Sing iki bisu. Sing niki Mbak enten dit 100 kanca tani saged. 100 kuwi. Heeh. Aku nek 100 semua, aku nek 72 500 gelem. Lho. Kono mau 500, ya ra 500 emoh. Aku mau yo. Iki jaluke gur 72 setengah. Nek 72 setengah aku gelem. Cetok iki sinden ayu, ning ora ngerti hitungan iki malah. Oh, alah. Kudune lek akeh 100 aja. Mulakno dalang iso munggah haji. Weh, rene diepuk wayang kowe. Aku rene ngompani kowe kok. Mboten, Pak, mboten. Senamu lho. Lah, sindane siji bisu, siji ra mudeng dhuwit. Pabele. Ra gelem kuwi. Mboten purun. Bener purun kula, 72 500 gelem aku. Jujul lho, aku ya, ora ndek jujul, kowe pas 72 500. Bayuh. Aku mosok nari ibu. Ora apa-apa wong yo iso nembang kok kuwi. Iso nembang mosok ya ibu 100.000. Apa to eleke takon? Oh, nggih. Nek nggih mboten penak lho. Penak Masa- aku. Aku umur lek aku mama 20 tahun penak banget kok. Ayo ndang. Tegese penak anggene nata keluarga ngono lho. Ayo nggih. Duh. Nggih. Bu, nyuwun sewu Ibu. Alah dalem Mas Encek. Niki wonten arta 100 saking Pak Haryanto. Alah kok repot-repot. Niki wau ngersakaken kanca tani. Jenengan purun boten niki? Alah ya Allah, kula duit 100.000 niku kecil. Kula biasanya nyekel duit itu 10 juta sak gebok. Sakmene iki ya aku ya ora jalan lho, Mas. Cek ora ngerti to. Bu Kesi kuwi adus ngangge sprit. Boyok, Bu Keksi. Heeh, raup kuwi lho, masalah Coca-Cola. Wong sugih. Kok iso 100 lho Wong bulan. sugih kowe dosen. Heeh. 100 kowe nggo apa?
Adus nggo Coca-Cola. Heeh. Raup Sprite. Oh. Bo- Nek cawi angge ale-ale. Gilane. Ki pra dirubung semut. Mosok wae. Ale-ale. Kae Mbak. Niki mboten kersa. Mbak Triastuti. Wah, Mbak Tuti. Hmm. Mbak. Wis aja ditakoni, langsung kekno nek nembang kuwi aja ditakoni. Oh, mboten ditakoni. Tak langsung ngene, nyoh dhuwit 100 nembango kanca tani ra gelem biacok ngono lho ya. Oke, siap ngestokaken dawuh macange. Ayo. Nyoh, dit 100 nyanyi kanca tani. Aku Ora gelem bacok ayo. Aku pira-pira gelem. Wah. Gelem to, Dek? Gelem, Pak. Wong biasane entuke gur selawe, Dek ya. Wes. Bathi 75. Sampeyan ngapusi aku lho. Ngapusi Sampeyan pripun? Ngapusi rene sik. Ngapusi pripun to? Lungguh kene. Lungguh Sampeyan pundi? ketoke korupsi, rene sik. Sampeyan ketoke korupsi. Korupsi napa to, Bu? Mboten lho. Iki apa iki? Iki enak apa iki? Iki kacu. Olah tak kira duwe. Kacu. Mudeng gak? Gak mudeng gua apa to kacune mbok kene. Kacu iki nggo lap. Lap apa? Bar kaya ale-ale mau lho. Keringet ora. Keringet lagi. Ayo, Lap keringet. Ayo. Lap keringet, Bu. Iya, Mami. Hah? Ayo. Oke, Mami. Nggih. Mami. Iya, Papi. Nyanyi kanca tani ya. Tambahi ya. 2,5 apa-apa. Ndak Ya, apa-apa nggawa dhewe. Pak, enten 2,5 melih mboten to, Pak? Engko mik Pemerintah nggawa tanggung jawab. Ayo. mik nggawa dhewe apa-apa nggawa dhewe. Tambah 2,5. Dadi ki engko nang Iya. prapatan kono. Iya, engko tak tambahi ora 2,5. Piro? 5.000. Iya. Wis. 5.000 karo 2,5 karo 2,5. Engko tak tambahi 5.000 tambah ono balsem ngono lah apa-apa. Ayo Tik, dipinangani Tik. Ayo coba kaya apa? Jumeneng ini Tik, sebelah kene Tik, sebelah ya Pak Ariyanto. Napa? Sebelah. Nah, nyaket Nih. Pak Haryanto. Ngene kidul. Ayo coba kaya apa? Nggih, Pak mundur. Didulek riyen to niki, nah. Cek. Wow. Niki sing dulu kudu wong lanang kok. Ora mesti. Ora banci lho. Nun sewu nggih, Pak. Ya Tik diaturake kanca tani pamundhite Pak Haryanto. Ugi kula aturaken dumateng sedaya para lenggah katuran pinarak ingkang kanthi prayogi, terutama ingkang mirsani saking margi Pak ngatos-atos tetep mirsani kanan kiri nggih. Ayo, aja nganti engko nonton wayang ngoyo-ngoyo malah tabrak sepeda motor, ayo malah cilaka. Pun di stop kok, pun di stop. Keamanane ana ya? Enten. Alhamdulillah ditata kanthi apik. Wah, keamanane etek rono, etek rene ngono. Monggo diaturaken kanca tani. Nggih, Monggo. leres. Matur sembah nuwun Mbak Tri Hastuti Retnowati. Iki saka Matur. Ngawi Mas Punjak. Oh, saking Ngawi. Nggih. Anu, lah. Ngawine pundi? Hah? Ngawine pundi? Widodaren. Oh, Widodaren. Ah, nggih. Oh, Urung wayahe Widodaren. banyo. Nggih. Lek anu dicethak ngene lho Mas Punjak. Ngawinipun pundi? Kok ngawine pundi piye to? Ngawinipun pundi ngono. Nggih. Ngawinipun pundi? Nah, ngono kuwi. Ngawine pundi? Ngawinipun pundi? Lah nggih. Dikenake. Ngawinipun pundi? Widodaren. Widodaren. Jadi seperti bidadari. Allah.
bidadari kecemplung peceren. Lambemu tuapuk. Kan wani ya. Mboten. Tak ayahi lho. Mboten Mami, mboten Mami. Wayah ngene-ngene iki masamu wayahe gragas-gragas rene lho. Mboten Mami, gojek Mami. Anu sindan sini ganas siram to, Pak? Ganas. Sindane jelas ini kok ganas siram. Iya, ngerti wong pengen ngemplok deh iki ora. Apa ngerti awakmu. Niki menungso apa udo nih? Lah iya. Nis alhamdulillah lho Mas Uncek. Nggih. Jenengan kuwi apa kuwi jenenge dipercaya karo Mas Wahid gitu. Matur sembah nuwun. Supaya melu ngregengake pahargyan ratri menika. Nah, nggih. Kanugrahan sing gedhe. Estu, Pak. Wah, Mas Wahid niku piyayune sedekahe sae kok. Jan iki mung pengin sedekah neng anak cacat iki kados Mas Wahid. Anak cacat piye? Anak cacat piye? Lah kan pengen sedekah teng anak cacat to Mas Wahid ki. Oh. Kados kula nggih genah cacat to, cacat fisik, dedeke nggih kurang. Ora cacat fisik sampean iki. Lah napa? Manusia minimalis. Mbok beda kali cacat nggih. Lho, kok benten pripun nggih? Sami to minimalis kok. Benten jenengan minimalis. Ning malah nuwun sewu kados Pripun? jenengan. Itulah keagungan dan kasih sayang Allah kepada jenengan. Lek jenengan iki piyayine gedhe dhuwur. Nggih. Malah ora kondang tanggapan tekan ndi-ndi. Oh, leres. Lek cilik kaya ngene iki, malah sampean iso eksis to tanggapan terus to. Nggih, alhamdulillah. Niku mau mergo mesake kita ya, Pak. Katimbang nang omah ngrusoi bojo nganam. Iya. Ora kok ya. Mboten. Jenenge menungso mung saderma nglakoni, Pak. Dadi nggih dinikmati mawon pepange Gusti Allah. Nggih. Kuwi genduk lembayung umure 78. 78. Nuwun sewu jenengan ya kagungan putra. Alhamdulillah sampun, Pak. Sak pira botol aqua ngono? Nggih mboten to, Pak. Lah piye? Lah bojo kula gedhe dhuwur kok. Weh, iso sak botol aqua. Tenane bojomu gedhe dhuwur. Ini kok adile Gusti Allah, Pak. Umpamane Gusti Allah radil, aku mesti diparingi jodoh dedeke padha aku. Anak-anak nggih kados jenengan wau ngendikane sak botol aqua. Lah, yo gandeng Gusti Allah niku adil. Kula diparingi bojo nggih gedhe dhuwur. Oh sik kok iso gedhe dhuwur kuwi terus nuwun sewu. Cara dokter prakteke terus piye? Praktek bab menapa, Pak? Lah sing jenenge wong omah-omah aja diselaki to. Mesti lah kebutuhan lahir, kebutuhan batin. Nggih. Oh to. Mesti nindakake nuwun sewu saresmi antarane priya lan wanita supaya pinaringan nugraha putra. Leres. Lek dedekku karo Bu Kesi meh padha ya dadi lan apike. Ora enek apa jenenge sing gonjing. Sampeyan piye carane? Dadak golek apa ngono carane? Pripun nggih, Pak? Yen kula ajeng cerita niku secara teori niku mesti do bantah niku do. Mboten bantah. Do maido. Ora maido sing nglakoni sampeyan. Mesti do maido. Enggak. Niku umpame katimbang dipaido, Pak. Apa? Ngampil bukeksi sekedap pripun? Damel praktek. Rene yo. Iki lho, cempala iki atos iki. Rene sik. Rene. Pripun? Lat kene. Nggih. Wis suwi-suwi ora sopan, wingi wis tak jak ning Pekalongan lho. Kok iso bojone dalange arep dicoba ki lho. Mboten. Lah katimbang niku mengke teori. Kowe mbanyol ya mbanyol, ning ngangge tata krama. Lah pripun? Ngangge etika ora kok kaya ngono kuwi. Bukese iki elek-elek dosen. Iki ya ibune wong sak rombongan. Nek cacakmu kaya ngono. Cacakmu ngono jenenge ora sopan. Mbanyol boleh, ning kita punya etika, punya tata krama. Betul. Heeh. Lah nek kula ajeng cerita secara teori, mengke paling dibantah ngoten lho. Bantah piye wong Allah ora mungkin ngono Allah, ora mesti ngoten lho. Mulake dipraktekke kersane cetha ngoten lho. Kowe kok malah ndodok rumahmu, aku arep wudu no piye? Mboten. Sing kok ndodok sapa? Mboten. Rada rono sithik. Nah, ngono kuwi. Nah, ngono. Nggih, Pak. Kowe karo gunung aku lho, dhuwur gunung aku. Arep nyoba bukesi ngono. Nggih mbok menawi ya. Wong ki ya mbok menawa usaha ora etuk. Ya ora mungkin gelem bukesi karo sampeyan. Ya wanita setia, ora kok perkara piye-piye wanita setia tidak akan berhubungan dengan siapa saja selain suaminya. Alah jenengan ki terus ngelempeh anak ibuke. Wingi nek jagongan alah bukmu galake ra ukur lho. Kowe ngobongke wong mama lho, bahaya lho kuwi enggak boleh seperti itu. Kuwi fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Nun sewu, sing calone ahli neraka, wong sing seneng nyebar fitnah. Monggo neraka iki panas. Lek wis panas yen nganti kuwi kobongan ngene terus piye?
Hah? Oh, nggih. Neraka niku panas ya. Panas. Oh, jenengan pun kulino mriko to? Lah janjane awakmu iku kudune digek panggung dhewe sing rada dhuwur ngene iki kan apik. Oh to. Nek kono kan ra pirsa kabeh ngono kuwi. Nggih, nek suwe-suwe enten mriki, Pak. Nyapa? Panas. Jeng jenenge golek duwe rekoso. Endi lah kowe rekoso sewengi ya ora nguyuh, sewengi ya lungguh nang kene iki ya rekoso. Lah jenengan beto pempes mesti kok. Mboten nguyuh bayi. Ora nganggo aku kuwi. Mboten to? Ora. Lho delok. Lho diomongke mesti ra percaya. Kudu dipraktekke. Delok ngono. Ora ngono. Sampeyan melawak omong terus ini sok-sok ya ngangge ngelak barang. Nggih to, Pak. Ngelak. Nggih ngelak to jeneng. Lah jeneng kok elek-elek ngene iki ya menungso lho, Pak Iyan. Ya titahe Gusti Allah. Iki lho dote nya. Cempolo, Pak. Ayo, atos monggo. Ya atos cempolo nih. Ayo. Ki padha karo omonganmu, atos ket mau omonganmu. Oh, ngenten iki to? Heeh. Oh, nggih. Aja dikek kono, ora oleh ngono kuwi kaya ngono kuwi gak pareng. Berarti rasane ajeng maringi Padhep tok rene. Pripun? Iki ceritane kolaborasi antarane wayang kulit karo wayang golek. Ya. Gah. Iki wayang kulit. Lah kesenian kuwi ora ngono kuwi. Nggih kesenian ning kula ampun mang dadekke wayang golek. Kuwi pemersatu bangsa. Lek wayang kulit lek kok Surakarta. Leres. Wayang golek kok Sunda. Nggih, leres. Untuk menyatukan Sunda dan Surakarta Nggih. dikolaborasi ini wayang kulit, ini wayang golek. Gandeng wayang kulit wis enek gapite ngene le nyekel ya blek penak ngene. Nggih. Lah gandeng wayang golek Nggih, mulake kula wegah. kuwi lek gapite ning jero to. Nggih. Ayo, mula ya kudu dirogo. Lah aku wis ngene iki lho. Ayo. Dadi wayang golek ya risi kok dirogoh. Kok mek sak ciplukan ngono model. Luwung Pak katimbang kecing batu. Iki enek tudinge, wayang iki lah enek tudinge ngene to. Nggih. Ngen tangannya iki tudinge iki. Nah, iki. Udah, tutuk nontar tandung Iki kesenian apa to? apik. Nggih, matur nuwun. Wis dijogetke kalah kaya ngudang anake kae ning omah. Pun kula mandhap to, Pak. Hah? Ampun enten mriki terus. Arep medun. Nggih. Monggo medun. Aku liwat ngendi? Ora oleh ngidak wayang iki ceklek larang regane. Nggih, mengke tombok malahan. Wong kene garing nyanyi gawean iki. Nyanti aja liwat kono akeh kabel nyetrum malahan. Mboten. Apike Nggih. mlebu kotak kene terus tak tutup. Anu jeng ben mawon, Pak. Jere wayang. Nggih, wayang golek ora usah kaya kotak. Ya, Mbok ya. Bu, metutuke apa, Bu? Aja saru. Sesaru ki Lah napa? metutuk ngono kuwi. Lah mung kaya ngene lho, Pak. Mung kulit e lho. Kok iso saru pripun to? Iki rumasamu masalah. Iki larang lho regane. Ora kok kaya ngono. Sing jenenge wayang ki lak tinggalane para leluhur. Leres. Aja disia-sia, aja dirusak. Ning paling ora untuk menghargai wayang karya dari para leluhur ya diambung. Disayang, ngoten. Pun. Sing kon ngambung isor iki sapa? Mboten enten. Reneng lha kowe. Lah sayang sakena sayange kok ya. Nggih. Pun. Mungkin iki ndalang kok ya dicekel. Rono. Angge mik ayo. Lik cangil omong karo Limbuk piye? Mak, apa nduk? Ayo. Rodok rene no, rodok rene. Rodok rene ben jelas. Ki rodok ning dhuwur kene, iki ning dhuwur awakmu rene. Nah, kula madhep rene kaya aku ngene. Nah.
Mboten dalang sing apik kok ora senengane. Lah apa enten mriki lho. Lah, Gek apa? majenge mriko lho genah geblak. Lah kaya nang pinggiran kalen lho. Endi kalen? Lah kuwi kan nah iki kaya kae nggon pinggiran terus iki kaline ngono lho. Heeh. Lah kula nongkrong enten mriki. Kowe karep-arep neleki aku. Nggih mboten. Ayo. Pun nongkrong mriki mawon. Mas Nggih, Ucen. pripun? Nah, iki enek salah satu siswa dari Madangkara. Nggih. Ya kuwi putrane Mas Taslim karo Mbak Kunik. Wah, leres. Nah, iki lho, Pak. Oh, boten to. Kowe tak kuoprok ora. Iki nggih komando iki muni gamelane melu muni. Napa nggih ta, Pak? Kusuke tak geleme dhewe ngono kuwi. Oh. Apa iya ta, Pak? Muni to. Muni. Nyuwoke pripun? Tanggung jawabmu piye lek nyuwune? Ayo. Nyuwoke pripun? Tanggung jawab sing nek kowe kok. Pak, pripun? Lah tanggung jawabmu piye? Nek iso muni terus piye, Jal? Hop. Aku ora iso nyuwoke, Pak. Mula aja kemaki mayange angel, ngono. Nggih, pripun? Ora gampang. Wah. Dadi kabeh nek rumuse ora dagdok-dagdok kaya ndandani lawang ya ora kowe. Oh, niku enten carane ngoten to, Pak. Carane. Carane gedhok ngoten niku to. Oh, alah, tak kira ki gur trimo dagduk-dagduk ngono kuwi. Tibake dadi dalang ki yo angel. Angel mula aja nyepeleke dalang. Mulakno kok larang ki lho. Lah ngejak sak rombongan kok. Kowe lek gur mangkat ijen. Lah nggih. Heeh, modalmu paling gur apa? Pampres, dot ngono kuwi. Nggih mboten no. Lah apa nek? Cocot to. Tutuk. Iya. Heeh. Tutuk. Ayo. Ayo, Mbak Yula Ayu, ayo arep ajar nembang jenang gula. Ayo. Oh, putrane Mas Taslim Mas niku. Taslim pake suarane jos kaya ngono. Genah ya anake wedok ya apik. Ayo. Mesti ya. Kari iso omong apa ora iki? Nah. Pake apik, mesti anake ya apik. Nggih, nggih. Buke ya penyanyi handal. Ayo. Nggih. Buke Mbak Unik. Ayo. Mbak kelas pinten Mbak Yola? Kelas 3 Tiga napa? SMP. SMP. Niki tasih PAUD niki. Lho, Dara. Anu Pak pun minggah niki tahun niki TK kecil, Pak. Syukur ya. Seragamnya piye lek TK kecil iki? Mboten beto. Mboten beto. Kelas pinten mau? 3. Iya. SMP. Iya. SMP. Oh, SMP. Nggih anu pun dangu lek ajar teng sanggar. Aku kan tau mantau to, Mbak. Empun. Udah lama belajar. Udah lama sih. Oh iya. Udah lama sih. Nggih, nggih. Iki adike pengen ngerti swantene jenengan. Oke. Adik. Niki lho Didik niki lho nggih. Ayo. Iya, ayo Kak. Sekarang. Hah? Sekarang. Besok Kak, besok. Oh ya udah. Aku tak rono. Iki rekake ngancani. Iya salim sik no. Kaya pantes ae ora ayo. Masa aku sing Mbak Yola, mangunggah rene. Enteng kuwi. Aja munggah dhewe. Sing ngongkon sapa? Kok cenangan mudune. Muduna. masa dugak kene. Mudune ayo. Ayo. Alah, alah. Piye cara ngunggah kene? Ah, junjungan Mbak, enteng kuwi. Aduh wedi aku. Kuwi 2 kilo kotor kok ayo mungan. Junjung, enteng. Dan cucuk Kak. Cucuke gak apa-apa lah. Sik, kowe iki Gak apa-apa. Kaya mbokmu kae lho bantingi aku. gelem ora, Nduk? Gelem mboten? Nyapa? Mboten, Pak. Gila, heeh. Aku apa gilani to? Ora gelem ya munggal dhewe cek lek ngono. Ayo. Oh, alah. Sacilik lho tiba. Saya wis munggah ping 3. Waduh. Pamer ora. Niki lho Kak. Iya. Dibawani apa, Nduk, Mbak Yola? Dibawa nih. Bawa no mboten? Bawa Mboten, napa mboten. langsung ngoten lho. Langsungan. Oh, langsungan. Oke. Oh, padha karo pakmu kuwi berarti. Iya, langsungan. Wis padha karo mbokane ya. Heeh to. Ora tau nggo pemanasan.
Monggo diaturake, coba iki Mbak Yola. Ya. jas. Bapake pancen penggirong top, mboke penyanyi profesional. Profesional nopo? Laris lho Mbak Kune. Nggih laris mergo gembredeke kuwi kok. Sing ngajari sapa Nduk Yola? Papa. Papa. Hah? Kowe nyeluk pakmu iki piye? Papa. Terus ya nyeluk mbokmu wae, Mbak Unik ae piye? Mama. Mama. Oh, papa, mama. Terus piye? Iya. Mama lagi ngapa? Matun. Ayo. Lah papa kemana? Ngarit. Yen ora cekrok. Ayo. Tambah ono nduk aja mung papah ngono. Lah sinten? Papah Gun ngono ya. Kok papa Gun nih? Mas Taslim lho. Gundul. Oh, gundul. Apik suarane kelas 3 SMP lho kaya ngono jan nduk. Ayo. Cita-cita pengen dados napa, Mbak? Sinden. Oh, sinden. Yes. Moga-moga kasembatan ya. Sinden sing apik. Heeh. Serasa kaya mbokmu nyel-nyelan kaya turuno papahmu. Iya. Heeh. Wonge alim, wah kalem. Iya. Iya alim. Angon limpe. Ayo iki calone sindene gelar pamayang iki, Sok. Ayo. Gas. Di gelar